Napa ngampelaken halaman RSI. Oh nggih, niki gratis tis ya Pak Amri. Gratis tis. Oh, niki kok hebat di sengkuyung kok ya. Menika Sawise ngene nek wis ketok, Mbak. Kemanunggalane ing antawisipun para pejabat kalian para kadang seniman. Nggih, kados Mas Buwati paring dawuh, kurunang sangi lagi tahun iki, mun menawi ya lagi penyesuaian nyatanipun paring dawuh tahun ngarep bakal diwadahi, bakal disuwi lan bakal diwontenaken pagelaran yang hebat malih. Nggih. Wis jenenge krimikan dadi grojokan ngeten iki. Beguyon dadi tenganan. Wah, saestu. Ana segaran wong Mas Tantut, Mas Dono, Mas Boim, Mas Jalu. Mas nggih. Nalika semanten arep digelar wonten lapangan segaran mriku. Nggih, terus wonten pertimbangan malih arep digelar wonten alun-alun. Lajeng ngemuti kawontenan digelar wonten RSPD mriki alhamdulillah sampun kasembadan. Menawi nuwun Mas Agung Bakat. Nggih, konsumsi saking sabu kabeh. Catering yang luar biasa rasanya hebat. Nggih. Kowe kejaba tenaga lan pikiranmu, kowe urun apa mi? Tuh, kowe. Aja kok tenaga lan pikiranmu tak. Apa ki wong kondang kok jarene wong Arep ninggali apa? heeh ninggali melih piye? Apa? Ninggali aku ninggali apa ngono lho. Niki kanca-kanca pancali Pagiban Bancilian iku kula kan gawe bubur. Lah, kula ya bubur ya panganan lho, wirasa lho angkat-angkat disemplok keteng gulung lho. Lah sapa sih doyan mangan bubul? Bubur. Bubur. Sanes bubur. Cak bubur kan kok simbolis. Simbolis. Bubur ya. Bubur sanes bubur ya kok yo jenenge didramatisir lho. Lho, sing jenenge cantik-cantik wis kabeh belono sing berbatik nek ibu rakut tok. Sinden kok nggo kebaya kualik bareng kok. Liyane doke kok peni-peni kok ngakono kaya genter dhewe piye. Lah apa kira-kira ki ora ndandake dhewe apa piye? Lah, Kula nama utusan, nah ya kula mendelegasikan orang kok kudu kula. Artis penunjul kok ora utusan. Itu banyak kowe kalau umur 40 tahun kae. Gak itu judeke. Ya senapa kok. Lek wong ayu paribasan inten iku tetep lendet kok tetep inten. Tetep letang tetep intan berlian. Tetep retong. Cantik. Nggih, iki gandeng anu napa Gusti rawuh iki mboten anu ketang anu disuwuni berkahe. nggih tapi mboten ketang. Ayo bigi monggo. Nggih. Tik nyuwun dawuh Tik sepados-pados pamecutipun para kadang gudaka. Terus ugi kula matur nuwun kalian anu Om Krisna. Wah iya. Tepuk tangan kagem Om Pak Krisna. Krisna. Semangatnya yang luar biasa. Wiwit jam 8 esuk nunggone Mas Boim nata tarup Tekan mambengi kula dalu niku. direwangi ngasta laptop, ngasta printer lho. Piye? Mung betake kepengin napa nyengkuyung iringan iku ya men hebat ngoten lho, Mbak. Mbak Amri. Nggih, leres wau dalu Pak Krisna luar biasa. Sedinten wonten mriki lho. Ora nikah ya Pak Dokter Sukisna ya, Jas. Monggo Gusti Benawa. Ngerti kepala pengarang untuk panjenengan iki tak pedhok nganggo perahu layar kur jumeneng meneh kabeh. Ya. Pripun iki hasilnya iki mengke pripun Pak meneng melih niku. Aman Pak, aman. Oh, nama. Oh sing goyang aja banter-banter. Nggih. Yo, perahu layar, monggo ibu-ibu jumeneng sedaya. Yo.